pandya teka mangkono kandhek nggih samya imbal wecana senadyan to dering paripurna kandheking tias mangu-mangu awit kengetan jengkalipun nyaraka ing tanpa wonten para abdi ingkang nderekaken satematri pandurat datan kepareng medali sabda tri wilangan telu pandurat pengendikan tigang terima datan kawadhang lati kesaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping anenggih kawus mantet ing Pancaniti kawistara nglongok palenggan agung ora kaya praptan utusan sangka ing negara Ngastina Sang Tapa Begawan Durna senadyan tata gelar iku kalebet sesepuhing para kadang nanging Sang Tapa Begawan Durna minangka dutaning Nalendra Ngastina kenen manjing dom sumurping banyu kepareng lucitaning Dewis kawistara bertek-bertek saking katebian lole semala ndiri anak angger sampun ngantos kejoting penggalih nggih pun bapa ing lajeng Prapta wong tinggil ginatura tamun ngantos wonten ulasaring itu manduk dumateng pun bapa saredutaning Sang Narapati katekaping Prawanjawa tanana kang kutiwa raras kurma seping sesemban kula wonten Mercapada Rama Penemban keparenga
ingkang putra angaturaken pambagya panakrama lan sungkeming pangabekti kunjuk wonten ngandhap padha Rama Penemban. Kandhak plekuduk manyor-manyor ger. Angger Puntadewa ingkang kula tresnani. Kula tampi mawi tangan kali Angger Prabu Suka Pambagya dumateng pun bapa nampi pamujinipun para yoga-yoga kula sedaya kadon mahanani tata tentrem ayem-ayem kalis dumateng bebaya. Cawi saking menika lumutri pangastuti mugi katampi wonten ngersapun anak Prabu Puntadewa kula naon mekaten nggih. Kula cancang puceng weni rumesepa seranduning badan mewah ana bawa laksana. Mekaten. Nggih. Durna bapakku sawise lenggah prayoga sembaku tampanono Durna bapakku. Ya Werkudara tak trima. Piye lek Mejang? Wis tak tampa. Wis apal. Kaya wis ora bakal ngujiwani. Syukur. Banyumu isih? Banyu suci Perwitasari? Isih bakal tangguh jejimat sak lawas-lawase. Nah, syukur. Kula jadi pati kae sida akur. Sing beguru karo aku kae. Malah pisan. Oh. Lah wong tak akurke kok madha pepisahan. Kula ngaturaken pangabekti Penemban. Ya Canaka tak trima. Kowe bekti karo aku. Pangestuku tampanana ya, Ger? Ih, kula tampi. Kasekten japa mantra winginane wis tak lakoni. Sampun. Ali-ali ampal isih. Ih tasih Penemban. Akike kados kula nggih jejimat. Nah rek ngono. Kowe karo Srikanti isih cak padu. Biasa. Malam bendinten. Gawe wirang iki. Lah dokon akur e malah. Oh anu ya, Ger, sesuk tak paringi wejangan pengasihan aji pemeletan. Kula ngaturaken pangabekti Penemban. Ya nek kula tak trima ya, Ger. Kejawi saking menika sak sampunipun prayogi lenggahipun Paman Durna. Keparenga ingkang putra semedya nyuwun prisa menapa dukitaning penggalih Paman tedhak wonten Stinggil Binaturata. Lole, nggih anak Prabu Puntadewa keparenga pun bapa ambuka kawontenaning kraton Ngastina. Inggih. Rikala semanten tiang-tiang ingkang gesangipun wonten Kukuban negari Ngastina menika sami nandhang Cintaka. Inggih. Sakit enjing sonten tiwas sakit sonten enjing kaperloyo. Raja kaya sami sira margalayu. Inging sami jejodohan sedaya pepisahan. Kathah mboten akur persasat dados usapaseh. Kula pancen nampi Jawi-Jawata. Durna menawa iki ora tumuli tok goleke tumbal pancen wis tak dawuhke karo para jim setan piran supaya negara iki dadekno busa baseh. Kula mireng piyambak. Inggih. Lajeng ingkang bapa cumadong dawuh menapa tumbal slananipun dhateng kawontenan ingkang kados mekaten menika wau. Supaya golekna jitapsara ingkang migunani. Wacanen ngaten.
Lajeng kados pundi? Kula wasaken umbul donga. Aku malah padha keplok. Kula kengetan. Oh iya iki gambir sawit iki. Lajeng kula maneku kan Jawata. Tentreme kudu diwaosake Jamus Kalimasada. Mekaten. Mekaten. Lajeng angger Prabu Jaka Pitana nampi ingkang dados atur kula. Tumuli paring pangendikan pun bapa ingkang pininta sraya murid penjayam sedaya sageta jamblang. Pramila ingkang pisan pun bapa ngaturaken anangipun ingkang Rakanata Ngastina ingkang pungkasan bab pusaka menika kepareng boten kepareng badhe kula sun ngampit. Sak sampun dipun waos menika mangke lajeng kula kandhuraken mekaten. Item-temipun senadyan ingkang putra mboten matur, Paman Durna sampun mangertos. Nggih. Bilih sinten ingkang badhe maos Kalimasada menika kedang nglampahi suci. Oh nggih. Kejawi menika mboten kenging kungkulan muka dangu-dangu. Nggih. Namung mekaten ingin dados wawal saking pukulun padha wenang. Nggih. Yen pancen adreng daya-daya pusaka badhe kaginaken suwawi kula trinampi badhe kula caosaken. Oh, matur sembah nuwun nggih. Matur sembah nuwun. Nuwun kepareng badhe kula tampi sakmenika. Durna panalinganira lumajaring latri kinandari sang trasta jumena kapisanan linenggak aneng jroning ana Kurusetra Lho Sedewa kok teko ora ta Napa Sedewa dadi teka-teka kok? Pusaka sing bakal diparengake tak boyong marang Praja Wisnu teka banjur tok saut. Tak gawe mlebu meneh. Apa karepmu? Pusaka kuwi tak bakal tak suwun tak boyong nang Astina kok banjur tok saut. Tak leboke meneh. Wis kebacut kedengangan para piyayake kok badan wis metu kok dileboke meneh. Coba. Pira bara wong tuwa teko terus apa ya nyekel nok apa kepiye kok. Aku malah diulati. Wong tuwa diulati. Aja kleru penampa Pandhita Durna. Mula pusaka banjur tak suwun tak sangrekake. Pancen ana pigunane. Lah ora ngono. Apa kowe? Pigunane apa? Ayo cepet. Pusaka Krimasada ora kena oncat sangka ing wengkon kraton Ngamarta. Kena bakal diboyong marang negara Wisnu nanging kudu sak rembug marang para kadang. Gandeng iki mau kabeh para kadang durung diparingi pangendika. Mula pusaka banjur tak singetake luwih dhisik, luwih prayoga tinimbang nganti kedawa-dawa. Pandhita Durna ngentenana ana sak jabane Stinggil Binaturata. Ora nganti antara suwe mesti bakal
tak caosi keterangan bab pusaka iki diboyong lan orane. Oh, lole lah kacau iki. Mongko mangkel-mangkeli wong nek kacau. Wis ngerti kanan pusaka wis ketok kok dadi mlebu meneh. Amarga diweruhi sedewa. Terus pundi ngen? Nyumanggaken wonten ngersanipun Paman Durna. Lah. Gak tata-tata meneh iki. Wis. Nrimo. Kanane wong Pandhawa iki panjenengane padha. Lah atase pusaka kok dadi kita sekolah saka kidul. Ya. Dadi apa ora tak liriki. Paling pun Bapak Madhayawi rumiyin nggih nyumanggaken Werkudara ancana kok prayoga nggon padha lenggah. Iya Durna bapakku iki paman Durna. Kakang Dimas Sedewa cumadong dawuh Koko Prabu. Apa marmane pusaka bakal tak caosake marang paman ujum teka Dimas banjur amanggai kabukti pusaka kacandhak dening Dimas kasarekake meneh ana sajroning kedaton. Ingkang kula enget-enget ngendikanipun Koko Prabu tatkala badhe jengkar angupaya yoga kula pun Gatotkaca. Kados pundi ngendikanipun Koko Prabu? Menapa paduka tasih enget? Iya. Nuwun sewu, pangendikanipun Koko Prabu rikala semau. Sapengker kula Yai Prabu sakadang boten kenging nguntat saking wewengkon negari Ngamarta. Lan pusaka-pusaka boten kenging oncat saking salebeting kedaton. Yen to pusaka Ngamarta menika kelampah dipun boyong Pendhita Durna. Saged anjalari randhatipun Koko Prabu anggenipun ngupaya Gatotkaca malah saged kelampahan boten saged pinanggi. Ewa semantriyan Koko Prabu tega dhateng pusaka teges tega dumateng ing putra Gatotkaca ingkang lair trimah medal saking gulungan Pandhawa kemawon. Kowe aja edan Sedewa. Ana rembug dirembug, ana nalar dinalar aja cok ceklekan angger-angger metu saka anggota. Mongko tumraping Ngamarta iki ingkang bisa gawe pepadang mung kowe janji kowe mutung wong pirang-pirang rusak kabeh awit pancen pangarepe mung kowe kabeh ming do nunut paling-paling ming nedhak banjur prayogane kepiye Dimas sing tak kuwatirake mbok menawa iki mengko nganti ana kedadian peperangan awit saka dukane Paman Durna. Yen pancen Koko Prabu sampun pitados dumateng kula, mboten-mbotenipun yen to ngantos wonten kedadosan Raja Pejas nadyan to sawetawis wonten rembag ingkang sulaya.
yen mengkono mung kari mangsa burunga waton aja nganti ana kedadian cilik padha pancakara nandhang tatu gedhe temuking tiwas neri nyuwun pangestu kepareng Rai Medal Jawi sing ati-ati Dimas baru kakangku aku njaluk pamit ingkang perlu bakal mbuktekke sediwadiku nggone bakal rebukan karo Durna bapakku nganti ana kedadian Durna bapakku wirang aja takon dosa idak-idak ing istana dawuh aja kaya bocah cilik Dimas Werkudara Arjuna lan Nakula tata-tata pun kakang derekno inggih Kaka Prabu ing istana dawuh Kakang Patih Andakawana tak parengake metu njaba budal napa Wadyabala njaga tata tentreming kraton Ngamarta aja nganti ana telik sandipaya nuwun pangestu dalem ingkang sinuwun ingkang kula suwun rinten kaliyan dalem katekaping Prawandawa sumahaping pabarisan Runanggana gawe gelar sira wang-wang sampun dangu anggen kula tenggo paman keparenga nungsung pawarta kados pundi Dimas Gatotkaca sampun timbul menapa dereng nun keparenga ingkang rai badhe nyadong dawuh Kang Mas Sediwa iki Kakang Gatotkaca wis bali apa urung Kakang Gatotkaca ki senengane cok kok ngono kuwi angger muni lunga ngono ki ora pamit terkadang blas rono ana gawean ora teka bareng ra ana gawean mak jedul aku cok ora patek seneng apa mergo le ndek untu mas kae apa senengane iki cok dat nyang atur nek ora ana Kakang Gatotkaca ki janjane tumraping Ngamarta ki ya cukup ane rayo ketok ki ora ana sing gedhi ngono lho ning dheweke do dikangeni ora kena apa mergo dek jaman magang Senopati Wulung apa ngono kok nggo mesgul kok aku lah kowe iki sing domongke masing ora-ora iki senajan Gatotkaca durung bali nanging wis ana kang saguh bakal goleki sinten paman wong atuamu Kaka Prabu Bathara Kresna wis tindak bakal ngupaya Gatotkaca sing nganti kudu bisa ketemu. Lah rak ngono ae sak ora-orane nek komplit ki ra ya. Tur upama dheweke menyang ki sing rugi kowe wong tak pasrahke kowe iki kahanane. Lho nek pancen dasare kepepete Paman Sediwa ki wong ora tau Gatotkaca kok Gatotkaca ora rasane. Dimas masing domongke sing ora-ora. Aku ora patek seneng tandang grayange kleru. Ha kaya men tukang pengglibeng. Nanging ngerti ya nggih Rantasena. Sakjerone Kaka Prabu Jengkar iki mau Pendhita Durna teka.
nyuwun ngampil pusaka Klimasada. Banjur Koko Prabu Puntadewa bakal ngaturake pusaka tak suwun bali manjing ana kedaton meneh. Oh, wis adulungke tok saut jak apa tok go mlebu meneh. Iya. Aja nganti digawa karo Durna. Mengkono. Ayo apik. Wong Klimasada kuwi ora sembarangan buku kok ya mulane kuwi. Aja meneh Klimasada gek buku gerongan disilih wong aku ora oleh soalnya. Kale nulis nyethuk terus ilang tak tangisi. Lah aku jerit-jerit kepati kok buku kang aku nulis kok ilang. Aku ya kongkonan Nirbita aku. Takon goleki. Lho, Nirbita ni wata kaca. Oduh, Nirbita kuwi bocah ngono. Iki dhek agek poso kok. Arep ngesir cadul ratan kae dadi sing ora-ora. Gandeng Pendhita Durna karo aku iki mau rada sulaya. Ingin mongko Koko Prabu Puntadewa paring dawuh kena banjur padha sulaya nanging aja nganti ora kedadian. Cilik tatu gedhe tekaning pati, luwih-luwih yen nganti Kang Mas Werkudara prisa. Njur saking antepmu Durna ki kudu dundurke apa ora? Yen pancen dundurke aja wedi perkewuh. Senajan dukane bapak wis ora sak wedi. Aku manut kowe nggih, yen Durna iki mengko kena digawe becik ya syukur. Yen ora kena digawe becik, prayogane kepiye? Ning yen digawe becik kena kok tangeh lamun yen Durna. Tenan kowe. Aku Durna ki senengane cok nandi-ndi ngapusi nandi-ndi goroh. Mulane anggere napa wanita dilamar Durna ki ora gelem jalaran wedi nek digorohi. Kok sing jenenge wong goroh kuwi cok ora cocok aku. Ha coba wanita ngendi sing tau gelem dilamar Durna? Ora ana. Kejaba pisan biyen dek oleh ibune Asatama Dewi hehehe kae. Dewi hehehe sapa? Prayogane nek pancen manut aku Durna pethuke, aja kowe sing methuke ndak ora tegel. Pak wis nyake toto-toto. Durna pethuke. Iya, Ger, nyuwun pangestu Kang Mas. Ngati-ati. Piyambakipun saged dados senopati yen saged palakrama kaliyan randhanipun Gatotkaca. Oh, lole semala diri. Saderengipun cilik. Lho kok dadi sauwe kok cilik. Kok kaya wong jedungan nganggo cilik malah. Lho, yen wonten kalepatan kula kan. Dos pundi? Miturut saking ngawontenan. Gatotkaca pancen sampun pejah. Nah, rak ngaten. Jalaran paswananipun Gatotkaca prasasat ketukulan gelagah alang-alang. Lan gotekipun tiyang kathah pangglendhengipun kawula-kawula ngamarta Gatotkaca pancen sampun mboten wonten. Nah, cilik lho dicilik. Menika pangglendheng. Oh iya. Kula damel bribik perkawis. Pusaka Klimasada istanipun badhe kula suwun ngampil. Tata gelar kanggo numbali Praja Ngastina nanging batin ajeng kula obong. Angger pusakanipun lebur papan tanpa dadi wong ngamarta bisa tumpes ludes mboten badhe kelampah pinaringan panjang umuripun. Awit sifat kandelipun pusaka ngamarta Klimasada.
saka Ngamarta Klimasada. Lah nggih, nggih, nggih. Yen cara kula menika umbul donga menika. Sifat kandel kula. Sauger menika sampun boten wonten, wah payah. Menika wonten boten beto kacamata. Boten saged permanem. Oh. Lajeng dipun paringaken. Dereng. Pusaka badhe pun pasrahaken kaliyan kula. Mijil saking tangan jedul. Kula pun ora putih-putih. Genan niku samake Klimasada. Lah kok dicekel Dewa cek. Leboke meneh. Tegedaton. Oh. Tapi apa ora rusuh tandange kaya ngono. Monggo ngriki pun siap-siap. Ajeng kula tampa. Awis kebatung nedeng tangan ngeten iki kok. Pun ngoten kok dadi gawa mrana menane ora ya. Ora karu-karuang. Gelane kaya napa kula? Anggen niku alane wong nek ulung-ulungan konangan kaya ngoten iki. Nek mboten ngertos yen badhe panjenengan obong. Mboten ngertos, ya sudana. Kula niki rada pinter. Dadi utusanipun Angger Jaka Pitana pancen rada limpat dhewe niku kula. Tumindak lembut ngungkuli banyu agang kuwi gunung. Lho teng niku diculi. Apike Durna teng niku. Kurawa urung teko man kula pun becak. Kok becak barang. Niku men kula rewangi utang-utang. Ini pun beres. Lah, tundone bakal gawe tata tentreming negara Ngastina. Ayo. Sing kula kuwatirke niku mangkene wonten napa-napa njur. Kakang Durna sing kanggo sasar. Wong tuwa. Tuwa niku wajib tinuwi tuwi. Lho nyatanipun kula bola-bali pripun to iki Pak Menggalih. Werkudara dijodokke karo Arimbi teng Sukalima. Janaka ketemu karo Sri Kandi kula. Lho tenan to niku. Ayo ngaten menika naminipun panjenengan nanem kesaenan. Larang ngaten. Lah sak menika lajeng dos pundi putusanipun? Niki mangke ajeng di pasrahke Sedewa sing wangsulan kali kula. Lah tata. Sak mangsa-mangsa Sedewa niki mangke wangsulane rada sengkring. Gawe tatuning ati kula malah kena kanggo pancatan anggen ajeng damel rusak negara Ngamarta. Senajan tuwa Durna. Oh lah nggih. Lho lemedantang mangke. Oh nggih. Angger Prabu. Jara Wisandra. Wonten paring dawuh Mbak. Lho dudu Jara Sandra lho, Wisandra. Panjenengan tata-tata nggih, ya. Panjenengan minangka sawung kula. Iya niku. Yen wonten menapa-menapa menika mangke panjenengan ing kedah depani wonten Surabaka, mboten perlu kuwatos. Yen pancen perlu piyambakipun kuwatir mresani kula piyambak badhe ngobong kali Ngamarta. Wae lah pancen. Kakang Durna karo murid wis cocok temenan. Lho teng niku jujur. Lah saniki panjenengan kula aturi madosi Sidewa kados pundi wangsulanipun. Ampun tebih-tebih mangseksane kula rembugan. Dika Kakang.
saliranira kurang kontet saliranira yen kacandra yen kacandra isang wirang tumandang Sencaki kok dadi kowe nemoni karo aku iya pancen kepara nyata Pandhita Durna aja nganti dadi kageting pamikirmu karana aku ingkang pinarcaya supaya nemoni karo kowe cilik kok ora sedewa sebabe apa iki aku cilik iki Kang Mas Sedewa agi kamendungan penggali mula bab kahanan rikala rembug ana ing Stinggil Binaturata antarane Durna lan Kang Mas Sedewa cukup aku banjur pusaka kepiye dulunge apa ora yen cukup kowe diulungake nanging ora wektu iki tunggu sak petara suwe gedhe-gedhene Eka Warsa, cilik-cilike Madya Warsa. Lah dalah. Leguduk manyar-manyar. Kuwi jeneng wong Amarta, kuwi ora nitani kebeciane Durna. Ora ngerti nitani kebecianku. Ana ruwet renteng kraton Amarta sering-sering Durna mengunjungi. Ana keributane anak-anakku Amarta aku tansah mendampingi. Lah rembukan mengene terang yen wong Amarta kuwi tutuk tumraping tata gelar becik. Naming mungguing batin mengandung wisa. Kepiye dulunge apa ora? Yen pancen daya-daya Durna kepengin bakal mboyong pusaka tak ulungake. Yen pancen cilik iso ngalahke aku, gedhe bisa mateni aku. Lah rak temenan? Oh, lole cilik lho aku. Mumpung durung Sencaki. Durna saiki karo Durna wingi bedane akeh banget. Saiki aku wis rada entek untune. Nek wingi aku wis rada bagus. Ning wis aku mandi, awet ora aling-alingan untu. Sencaki nganti leno kaprenan damel giagrak aku nyembah drama pecah siramu. Karu-karuan. Tak sawang sangka kaduan Kakang Durna iki mau sulaya karo Sencaki. Lah genah Sencaki nek karo Kakang Durna rakur, mongko ora tau menang mbaya ngalah. Ha kok ngeyel. Lah bareng diajar Sencaki pules. Lemes. Apes. Angles tanpa daya ora tenan anyes kabeh mati ora tenan ora mati tenan mongko adate Kakang Durna ki tuwa-tuwa cok gampang uripe Tanggur Sencaki mati tenan padha karo pendhita kentekan dhuwit.
Kondhok pleguduk manyar dicuni. Nun. Sencaki mala kula dicuni. Mboten sah didudui kula mumpun weruh kok. Sampeyan diajar sencaki wae kula jan ngematake temenan. Pripun Lima Sada? Sedewa mboten mriki. Oh, lha niku. Mboten menyang. Ini kena ana gerak-gerik. Si tukang kendang. Malah gampang Semarang. Gerak-gerik pripun? Sedewa niku wae ana rasa sing ora apik niki wangune. Banjur kinten-kinten panjenengan dos pundi? Bisa ngarake Sencaki dheweke tanggung jawab pusaka ajeng dipasrahke kula. Lah kinten-kinten Kakang Durna iso ngalahke napa mboten? Wani mboten kan Sencaki. Nek kinten-kinten wani aja nganti kesuwen Sencaki ndang dipateni. Ning yen Kakang Durna ora wani aja nganti diadepake malah prayoga tinggal mlayu mawon awit ora wurung sampeyan ajeng mundhak lara awake. Ajeng kula wisani. Diwisani niku dinampake. Kula damu. Kula semprot wisa Sencaki mlosok awake. Nggih pun cobi sakniki kula mbuktekke kaya napa kadegan sampeyan. Kok nganti suwek lambine. Aduh. Ules.
Lenggariyen Kakang Durna Lenggari. Aduh mati aku aduh. Wong tuwae dipeksa. Oh, lole. Jelek. Wong ngomong kok jelak cilik. Kula sek niki wau dicuni moncen. Moncet. Nggih. Sencaki kalih kula kalah. Wisa kula mandi tenan. Angger kula damu puus sencaki ambruk. Antarja ketok kula damu puus ambruk kula getak. Aku kula dirindik karo Patih Andakawana. Wong lanang kok rok-rokan wae. Niku jenenge dudurok niku. Mulang kula sak kemenge. Wangune tas blanja ketok gawa kates barang. Gak kene iki nyirek kates didulang arek. Kapok ora mongko mateng. Mateng napa? Bosoke. Gak nyekel gegaman. Wes dijiat-jiat. Kudu kula ditamani gegak aduh wong dipiting. Terus diblusok-blusokke. Sut. Pun. Keringet metu dhewe. Angger kaya katen iki yo ketok angger sawah. Wong nek ora kalap ya kok ngene. Oh, dicuni kula trima payah pun. Mboten mang tamani tunda maneh. Aduh, ampun. Tunda maneh mah ketindian bengkong karepe dhewe. Pun mboten kena ditamakake. Aduh, pun trima sing sakniki ajeng ngasuk mawon dicuni. Aduh. Rasane kok kaya ngene. Wong tuwa kaya cilincisang. Demenane ora kajen. Wis. Nek ndelokke kanan kaya keten iki wau kaya arep tuku. Kakang Durna ora kaya saiki jan tetep ora kajen temenan. Lah wong pendhita Kakang Durna ora kaya saiki jan tetep ora kajen temenan. Lah wong pendhita diblusuk-blusuke nganti adus keringet kaya ngono. Mulane kok tak rungok-rungok kok sambate kok ngangu-ngangu. Ngrinti ngono. Kula aturi ndawaken dhateng Kang Putra. Ngger, Wonten dawuh, Mas. panjenengan patri maju. Legas kita mangke kolaborasi. Wadya magiri rero nanggana Prabu Jarasusana ngingis marang Siyungira angesti marang mujijat para senopati Pandhawa kataman daya pangwasaning
kemanden kathah ingin sami mundur gelanggang colong playu. Kula ing para kawula yen to kraton Ngamarta bakal dadi sungsang Borawali. Bende munyo mangungkung kapireng ing gagana sinarengan pangempreting duwe pangga rasa-rasake jagone Durna kok rada lumayan iki. Para senopati Ngamarta Prasasat mundur kabeh nganti padha salang tunjang Reboduja. Nenggiri kala semana ing wonten ing payudan Raden Antasena. Uninga yen to mengsah ingkang manjing ing Surabaka anggegilani sigra matek mujijat. Sangka katarimahing panuwun tanpa sangkan ana samira ing langung ageng. Samira kang anempuh marang mengsah satemah bisa kontal sangka ing alaga. Panalinganira tulinenggasang trasta cumena kapisanan mustaka kabuncang sumunduling akasa sampeyan kontal Kakang Durna. Mungsuhe sinten iki Wadijuni? Antasena. Wah. Upamane mboten nonton patih sing muleng kula wau. Kula wani maju.
Ingin kula yen ngantos menika ngetingal malih. Wong amato pancen ora adil. Goleke musuhku kok elek. Ana musuh kok milih. Elek kasar mongko megadus. Sapa kuat nambut kringete. Wong dhewe ya ora tau adus ya rewel. Padune kalah kaya kalah ngono kok tanpa ngrumangsani. Lajeng sakmenika kersanipun Kakang Durna dos pundi? Ngaten nggih dicuni. Kula dumugi mriki menika namung kapitados mbuktekaken Gatotkaca apa mati tenan apa ora. Gandeng nyatanipun Gatotkaca pun mboten wonten. Nggih. Terang yen sampun pejah mekaten. Sakmenika pun aturaken dhateng Angger Prabu Jaka Pitana. Netepaken keng wayah ih putu kula pun Aribawana kedah dados senopati. Monggo kula dhereke Kakang Durna.